Samapta gumelar tat loncat sakjroning kekayonan nggih wis. Kakantel mantelung mangulon uga mantelung mangalon nggih kanthi sanga katiup dening samirana kagem rakyat wis. Wah. Lah. Ya iki kang wujudipun petak gagelan lan uga girsing wis. Loh, palompat-lompat sakjroning tapak kamutren nggih pop. Hop, ha, wut, hop, mula, kang karo wujud petak, kaparing asma ya iki kang sabya haroman kang sadhake. Pancolot kiwa pancolot neken katon kesit. Wih, lah, hop, lah, wis. Sapa pawokan kang mantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning samirana kanton-kanton lan uga kanton ora nggih weh. Wis kae sajake kang bakal dadi pepalak ningsung lan uga bakal anggoyak-ngoyakno sakjroning kanton. Wus, hop, lah. Anggota kae jebul anggota oh bakal tak oyak-oyak iki wah oh wes ya iki coba yen pancen kowe darbe watak satriya mandara tuntun ana sak landhoning lalayonku nggih reca anggota weh mandika dhisik weh aja sira tak tutupi kalor bali mangetan etan dari mangidul kowe keparat banget weh iya wih coba pas dalem mandika iki lho anggota kang bakal tandingan weh iya wah hop lah hop nah weh anggota wae lemu daging to iki tot anggota wae lemu kena dicari-cari gas saya suwe saya gemoy weh anggota coba mas lagi ngalengko badi rada bakal tak dadekke alun-alun bakal tak dadekke awu geni oh oh ya iki yen pancen kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewiku yen weh sira bakal boyong dewi sita kang boyong wali hop bos hop yuk hop yuk lah oh ya hop loh katon jengkilak pensolatan lah sakjroning taman kaputren keng opo anoman aja sira kewanen weh mandek kok dhisik kok lho oh blah la oh hey
Yo, hop, hit, la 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 la, hop ya, la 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 la, hop Rice aku price gramise wastaka sadela maneh bapakne wastaka yang kaget aduh rika beton napa bungkus petak aniku isin apa Arice aku price gramise wastaka sadela maneh bapane wastaka nyok kaget aduh rika beton apa bungkus petak iku isin apa Yen aku ora budal ngalih saka kene, kae sajae anggota wis nututi aku tak rodok golek papan sing amba. Hei, do anggota, aja keplinti kowe. Rene karo lapangane amba do. Nek ning panggung kita paling keblok loro. Yo, coba maju tututono layu kuwi iki do anu man kowe aja kaget sesumbar kowe man. Kowe apa wis jamu to pan awakmu kurung ngene iki piye to pan kowe? Turu ning aku ki wanti karo kowe dok yo maju kene wanti karo aku keparat nang kowe yo wus yo to kowe ndang medhok do suwi lak legi do wus man deko pun anggota ora bakal sirih anggota ora bakal mayu yen mau ngadepi kowe man padha rene yo iki lho anggota sira papan golek papan nombo tak tututi nggon sing amba wus kae kok ana kobongan gedhe piye to sus iki kratone ndoroku bakal diobong karo pan man bangsat keparat kowe lho alumane dikil manane neng buri wah aku ora mlayu do iki lho dok bakal tak lukani dening pecah lu diraku karo tak labui rindu mabur rehat tengarane acure kok makuru kongso terus tetak kadya putula ora prajiting turangga esti rakata eka dojo lalayu sapi ayo ahi
ayo ayo oh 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 dan goreng dewa walik gosok wes lolo wes tak antem kiwa kowe endomu kiwa wes tak antem neken endomu neken ora kena kok kosok yen kono kowe tak cekel ora bakal mlayu kowe gedhe dhuwur ning ala tak cekel tangan kiwa wae kowe ora bisa mlayu kowe rong jamu ya Dok ora jamu mana ning mburi ana apa ki Mang Dok wes iya hus up lah ora apa-apa oh sompiar dening aku mati hop lah ya hop Dok kowe kok mentolon nyekel aku awakku cilik lho Dok kowe maniku karo cah cilik kowe coba yen lanten kowe iso ucul teko tanganku yen pancen kowe sekti namborok kowe nah ora iso kowe ndak bisa oh yen kaya ngono iki tampakno Dok pati pecah jeneng pecah siramu woi hus lah hop ini ya omong lho nih dadi kowe sing segak apa iki hus iki bocah cilik lho nger renyek iku wes oh iya iki lho yen kaya ngono iki lho mati dening aku katiasanmu habis
kabeh lesana garise sing nyata jaya milik wong sing sangat ini jare menyang Solo liwat Wonogiri jare kandha tresna jebule ngapusi Solo Yogyakarta bali ning Surabaya ayo padha nonton jaranan lestari budaya sloku bathok ela sirama menyang Solo le oleh payung nonton ayan urip banjur sregep ngibadah ayo jabrik sing hati-hati kalian Dimas sing hati-hati manaku yo ninggal diterke bali Mas ayo hey ho hey ho hey ho hey up wah ayo to posisi siji aturno bos lah sing guri masih kosong la Oke, matur suwun Mbah Jidi kang wijil saking leladan